sinaratan larasing sukmo kang wis kapiarsi unguling gongso imbane kodhok ngorek lamun to rinoso rinarsas rinaras rumesep hambudaya ing wusana nuhaken landheping cipta yutu pantes kinarya hangurmati menggah pangging maraja temanten sarimbit nenggeng kadiretnane ngayu Antika Dian Sustianti sarjana pendidikan nenggeh yoga putri saking panjenenganipun almarhum Bapak Sutaya dalah Ibu Murut Sinem miwah wong bagus Giral Topan Julianto yoga jalu saking panjenenganipun almarhum Bapak Sudarmo dalah Ibu Sinuryanti leres lenggah wonten Krajan Mojosongo pilih madyane kang sasana piniji pinilih para wasis para pinter kepareng nenggih hantepi ila-ila jaring para kina hangayati menggah lumadening tata cara panggih nenggih poreng gati panggih putra temanten sarimbit jajar-jajar sumanding jumeneng nonton kepareng sakit aweng parengipun panjenenganipun Ibu Panggabusana Sri temanten sarimbit yo kepareng sinepan sindur awarna seta dalah rekta panjenenganipun sagung tamu kakung putri minggahipun para pinisepuh dalasan para punden menggah lono lumestari lumadining tata cara panggih dene panjenenganipun ingkang hamangku gati Ibu Murut Sinem putra temanten sarimbit kasumbel lenggah mapan madyaning sono palenggahan ewa semanteng sang yang lasmoyo asung kudyastowo kudyastuti kang dawek ewa lokawi sudu nenggih mundi wahyuning polo kromo jati ngampil gaibing kakwoso kepareng mundi wahyuning jatmiko suci yang kati wong bagus Giral Topan Julianto dalah retnane ngayu Antika Dian Sustianti sarjana pendidikan ewa semanten kepareng hamur wakani gesang nenggih ngembat banteni Brayan Agung datan kantun kang hamengku gati nenggih panjenenganipun Ibu Sinuryanti nyunsih mawan tuatu berkah pangestu saking ngerasanipun para pinisepuh miwah sagung rawuh sedayanipun hamung pujiastuti pudhasta wahendika sami kang kaarah ing wusana handayana ing kutha temanten sarimbit dene kepareng hamangun bebrayan tansah mangguh kayuhanan
sore bebrayan. Sagung tamu kakung putri sawetawis lenggahipun Sret Pojo Temanten Sarimpit Madyaning Sono Palenggahan rinenggan tiyang sepuh kalih mila murih receping sasana panyuwun saking panjenenganipun kang hamangkugapi nggih Ibu Murjinem kasuwun lumadi tata cara doa wonten doa kawastini panjenenganipun ingkang kinuwatan Bapa Memen Burham Bok pilih samudian sampun purno tinoto sasono guru suworo kasugakan semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para sesepuh bini sepuh kakung semua putri para lenggah dan ibu nikang kelok ramadhan persyallah yang memuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Moga kita sami hanyiwun dan matengah semua Allah subhanahu wa ta'ala mugi kulo panjinan sami ingkang sami-sami rawa kontan ing payuyahan kontan ing dalemipun ibu murjinim sakwar kanti kawan syahat wal afiat. Khususun lumateng sri teman-teman kekalih mungkin-mungkin tetap sekeluarga ingkang sakinah mawadah warahmah kula panjenengan sami ingkang dados mantan lawas mungkin ngaten kula panjenengan sami pikantuk rahmat lan pikantuk ridho Allah subhanahu wa ta'ala sehingga anggenipun kita kesambut berian estu berian ingkang manfaat maslahat dini wa dunya wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad an kulli sabat rasulillah ya ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naibin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yuqafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa li'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, taqdilana biha jami'al hajat. Wa tutahiru nabiha min jami'is sayyi'at wa arfa'u nabiha indaka a'la darajat wa tuballighu nabiha sughayat min jami'il khairat fil hayati ba'dal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Barakallahu laka baraka 'alaika wa jama'a bainakum bi khair. Barakallahu laka baraka wa jama'a bainakum bi khair. Barakallahu laka baraka wa jama'a bainakum bi khair. Allahumma tawwir umurana wa sahhih asadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa sin a'malana wa si arzaqana wa ilal khari karibna wa nishari baitan hawa ijana fitini wa dunia wal akhirah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim wa fi dini wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut rahmatan indal maut maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawin alaina fi sa'aratil maut wa najatan min nar wal afwa indal hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin al-jabati bishiru al-fatiha.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul du'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Panjenenganipun sagung lenggah kakung putri Sapolo atur panjenenganipun ingkang pirulmatan nggih Bapak Memen Burham kepareng maos doa. Ya kanthi mekaten handayana mring putra temanten Sarit Maligi minggahipun sagung lenggah kakung putri tansah winengku bagya mulya rahayu wilujeng. Sagung rawuh kakung putri nggih kepareng lumati tata cara kang winengku dene panjenenganipun Ibu Merjinem nggih kathah putra temanten Sarintit kepareng sungkem dumateng tiyang sepuh kalih. Mila katur panjenenganipun ingkang kinurmatan nggih Ibu Sumarsih sarjana pendidikan ing samangke kepareng caket putra temanten Sarimbit mrantisaken megah putra temanten Sarimbit dina kepareng sungkem bekti. Datang kantun panjenenganipun nggih Ibu Bapak Tugin panjenenganipun Bapak Tugino sarjana pendidikan inggih caket putra temanten Sarimbit kepareng nglolos duwung temanten kakung. Kan datan kantun nggih panjenenganipun Ibu Jurayu Panggabusana kepareng mratesaken pamuji kang samya pinanggih. Sumangga. Singklaro saking dawing bebener ugi mboten nami hangegung ngekuaken samining janma wujuding pangabektos mekaten dos pundi bilih putra temanten Sarimbit dening kepareng ijbak Kanjeng Rasul bilih Kanjeng Rasul sampun paring dawuh ridho Allah ridho walidaini ridaning Gusti Allah gumantung lilane wong tuwa sakloron. Kang mekaten ingkang di putra temanten Sarimbit kepareng humiyat saking sono palenggahan caket palunggen ingkang rama dalah ingkang ibu giongang luwating jonggo ing pangkone tiyang sepuh kalih kepareng abekti tulus miwah nyuwun sih tambahing berkah pangestu. Kang mekaten hanjalari kageting raos tiyang sepuh kalih nunten kadya kawicil pangandika karyono aris nggih putraku sakloro kaya kadodhok rasane atiku aku njur eling duk rikalane sira isih cilik tak leliting tak gula wentah yen teng dewasamu sira sakloro ngerti ning wajibing urip bekti mring wong tuwa banget panarimaku ya nggih. Ya mung pujining wong tuwa ing arasaning Gusti kang akara jagat ing besuk teko dina kang dadi kamulyanmu. Nduk, lan kowe bocah bagus mangertenono. Jagat iki kaya cakra panggilingan. Kalaning mandhuwur kalane mangisor bungah susah mono mung sandangane wong urip kok nggih
kuwi mono mung coba-coba ning Gusti kang ngakaro jagat. Sepiroto rasane wong susah. Sepiroto abote wong rekoso. Kalampung to tinompo kanthi kebak ing panarimo. Kuwi mono mung coba ning Gusti kang ngen. Mula becike sing gemi mesti dilan ngati-ati yo nggih. Pepuntene wong tuwa sakloron mangestoni dhawuhmu yo nggih. Mulya bareng tutuku nggonmu palakrama. Nduk lan kowe bocah bagus. Mung paweling tiyang wong tuwa sakloron siro Deniro Arso manggun bebrayan urip ing Brayan Agung. Tansah nulat pakartine para luhur, para pinter, para wasis kang tansah teteken rong perkara. Yaiku eling lang waspada. Lirik eling nggih. Eling arasaning Gusti kang murubeng dumadi Zat kang Maha Suci. Manembao ing arsaning Gusti. Ing kono bakal tinemu tentreming jati. Terus kang angka loro waspada yo nggih. Waspada ping pakartimu dhewe yo nggih. Kabeh muna muni pakarti dibetung kang permati. Duga-duga digowo ngati-ati aja keri. Panjenenganipun sagung tamu kagung putri inggih awet cis pasto kate lumatining tata cara sungkem bekti ninggih Mas Bagus Gerald Topan Julianto Dalahar Nanengayu Antika Dian Sustianti Sarajana Pendidikan. Deng madaning sono krobong wuri putra tepanten sarimbit inggih sumpen nyunjih tambahing berkah pangestu dumateng tiyang sepuh kalih. Datan kantun nenggih panjenenganipun Ibu Murjinem Sakgotra. Telah panjenenganipun Ibu Sinuryanti. Sinoso lenggah madyaning sono palenggahan. Lenging cipto pantoking pangestu kiyo tansah meminta ing ngarsaning Gusti kang akara jagat. Mugia putra temanten sarimbit yo kang putra denero kepareng hangembat bandating Brayan Agung tansah jinangku ngarsaning Gusti datan kantun berkah pangestu saking handika sami sagung rawuh kakung putri minggahipun para pinisepuh yo tansah tumandha pring putra temanten sarimbit. Panjenenganipun sagung rawuh kakung putri ingkang dipanjenenganipun Bapa Tugino. Kepareng caket ing sasana krobong wuri duwung kaagemaken malih mring temanten kakung. Yekti bilih putra temanten sarimbit dina kepareng hangaraspada sumkem sampun paripurna. Nulya kepareng kalenggana madyaning sono palenggahan. Lono lumestari manggih juwaning kati. Nuwun. Oh.
Panjenenganipun sagung rawuh kakung putri ninggih purna sungkep bekti putra temanten sambit ing tiyang sepuh kalih. Nuntun ing katingkang hamengku gati ninggih ibu perjinem sagutrah kepareng ngambyang tur ing ngarsa handika sami. Ninggih ngaturaken pambagya imbalan katur panjenenganipun sagung tamu kakung putri minggahipun para pinis sepuh. Hamung kewala kadhar mansih handika sami ing kadi panjenenganipun kang hamengku gati tanpa matur piyambak. Wusono pambagyo rinabat atur dene panjenenganipun ingkang pinapeken Bapa Muhammad Kandi Sugianto sarjana sosial. Jumenipun Bapa Kandi kasumbul dene panjenenganipun Bapa Sarju dalah Bapa Joko Susilo. Mbok pilih samudayan sampun paripurna sasana guru swara dalah papan pakurmatan kasubahaken. Sumangga. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang tuhu kinabekten. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan. Dumateng kadang sinarata besan Sutrisno saking Jebres Surakarta ingkang winantu ing Karahayan. Kepareng kula matur saking sawetawis awit mestuti ingkang dados panyuwunipun ingkang hamengku kati kadang kula Ibu Murjinem Bapa Sutoyo almarhum kinten matur nglahiraken ingkang dados lekasing sedya wonten ing pahargian ing siang punika. Boten kesupen langkung rumiyin sumangga nuwun panjenengan sedaya wonten ing raos lan manah kula dherekaken. Tansah mujuaken pujolan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awis sedaya sih peparingipun kanugrahan kanikmatan ingkang pun paringaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sehingga ing kalenggan sang menika manggih rahayu wilujeng. Mboten wonten alangan sawiji punapa Allahumma amin. Murwakani atur ingkang sepisan ngambali ngaturaken pambagya raharja wilujeng awit karawuhan panjenengan sedayanipun mugi keparenga kalajengaken sekeca lenggah kanthi madu mardikaning penggalih soho ngerahapi unjukan daharan ingkang sampun kepareng katur wonten ngarsa panjenengan sedayanipun. Ibu Murjinem sak keluarga sangat ngaturaken genging panuwun menggah kerawuhan panjenengan sedayanipun ingkang wigatos dipun suwuni tambahing donga berkah saha pangestu. Awit panjenenganipun Ibu Murjinem netepi jejering tiyang sepuh nindakaken wajib bilih ngijab kobulaken soho misudo putrinipun ingkang sesulih anak ayu Antika Dian Sulistianti sarjana pendidikan ingkang sampun kepareng jinatukrami kalian Adimas Gerald Topan Yulianto putra saking pendanipun Ibu Sri Nuryanti Bapa Eko Sudarmo almarhum ingkang pilenggah
saking kerajaan RT 06 RW 3 Mojosongo Jebres Surakarta Hadiningrat. Alhamdulillah awet sih nugrani pun Gusti Kang Maha Agung. Kasengkuyung pamuji donga saking para pini sepuh, para tamu sedayanipun ijab kabul sampun kelampahan. Kala wingi dinten Sabtu Surya kalih dasa Mei 2023 watawis tabuh wolu enjang mapan wonten ing Masjid Ar-Rahman Desa Ngiju Kilen PG Tasik Madu. Bileng kalenggan siang punika saking keparengipun Ibu Murjinem putra pinanganten Sarimbit kawisuda kadhaupaken miturut adat midi widana ingkang lumampah wonten ing dusun Ngablak mliginipun wonten ing RT 03 RW 12 Desa Papahan Kecamatan Tasik Madu Karanganyar. Kanthi mekaten Ibu Murjinem sak keluarga sangat-sangat ngaturaken geng panuwun. Awit panjenengan sampun kepareng rawuh hangestreni menggah daup wisudanipun putra pinanganten Sarimbit. Mawantu-wantu saking ingkang hameku gati tansah nyuwun pamuji donga. Mugi-mugi putra pinanganten Sarimbit ingkang katemben gebyur wonten ing madyaning bebrayan ing mangke mugi tansah manggih rahayu wilujeng tansah kabejan kamulyan saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Atur kaping tiganipun Ibu Murjinem manggenipun badhe miwaha keng putra tebih sampun karancang caket katoto wonten ing tumapaing gating lenggana tasih kathah kekiranganipun langkung-langkung anggenipun ngacarani saha nampi kerawuhan panjenengan kalenggahaken wonten ing papan swasana ingkang rupek lan sumuk mekaten. Pramila lumantar kula mawantu-wantu nyuwun agenging samudra pangsami ingkang wekasan Ibu Murjinem sak keluarga sangat ngaturaken geng panuwun dumateng sedaya para tanggi tepalih kadang pamitran lan ugi para hamong rawuh ingkang sampun kepareng paring panyengkuyung ego partikel suku bau bondo bio purwo madyo ngantos ing sono mangke sedayanipun mugi-mugi dados amal soleh panjenengan lan Allah kepareng paring leliru kanugrahan ingkang kalangkung ageng. Mekaten lan semanten menggah wigatos yang atur ingkang hamengku gati lumantar kula wonten atur ingkang kirang saha boten prayogi kula nyuwun gengé pangapunten tutuping atur billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur malih dumateng panitia laksana nuwun matur nuwun. Panjenenganipun sagung rawuh kakung putri bilih katikaduk ruruh hangarah prana kebak ing pangarah arah atur saking panjenenganipun Bapak Muhammad Gandhi Sugianto sarjana sosial kepareng ngaturaken wasing gati panuwun imbalan mongko rabat atur saking panjenenganipun Kang Hamengku Gati nenggih Ibu Murjinem sak gotra kalawangsa paripurna kanthi parama sastra jangkep. Sagung rawuh kakung putri ninggih ngimuti sih lumintuning berkah saking ngarsanipun Allah karono berkah pangestu saking hantiko sami minggahipun para pisuh panjenenganipun para pinisepuh kang rumentah mring putra temanten Sarimbit. Milo panjuwun saking panjenenganipun Ibu Murjinem telah Ibu Sinuryanti sak putra kalawangsa katur panjenenganipun sagung rawuh kakung putri minggahipun para pinisepuh keparenga paring berkah pangestu karono lumati toto coro poto pakurmatan nenggih poto pinilih pakurmatan ingkang sepindah kasuwun panjenenganipun ingkang pinabekten nenggih Bapak Muhammad Gandhi Sugianto sekalian sumangga kepareng cekat pring putra temanten Sarimbit inggih kepareng berkah pangestu. Mbok bilih panjenenganipun Bapak Muhammad Gandhi sampun paripurna mriko kalajengaken saking warga ageng panjenenganipun Ibu Sri Nuryanti. Milo kasuwun panjenenganipun Bapak Wasis Budi Santoso
ing samangke keparonga paring dawuh salah setunggal piagung saking warga ageng temanten kakung keparonga merakesaken megah lumatining tata cara poto pakurmatan nunten ing samangke kalajengaken saking warga ageng temanten putri nunten poro amung rawuh sedayanipun milo ing samangke kang kepareng saking warga ageng temanten putri ninggih panjenenganipun Bapak Tugino sekalian adalah Ibu Tri Kardarto adalah Ibu Susanto sekalian ing samangke keparengo meratisaken menggah poro-poro peniji keparing berkah pangestu datang kantun panjuwun saking panjenenganipun Kang Hamangkugati ing samangke kasuwun panjenenganipun keluarga besar Ci Iin wingking saking Solo keparengo paring berkah pangestu nggih menika kasuwun sumangga poro-poro kang piniji kresepati ngatur keparengo paring berkah pangestu bring putra temanten sarimbit selajengipun katang kawula kampek nggih monggo semoga Mas Asung Dono Panglipur katur panjenenganipun sagung tamu kakung Ponti lumantur campur sari ringkes sumangga nuwun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan alhamdulillah wa syukurillah lakumlah wa la quwata illa billah. Kau dicana karen moga kunjuk rumah sakung moro tamu perbini sepul sesuai hati sepul minantu sakung rumah kehormatan moro tamu gagong mewah putri kangsa estu ngomong pedeni gimana bih penumpang ngetang ngetang ulo mudo tarumno wonten ing ngablak papan tasik madu karang nyambi kang aturaken wilujeng siang wilujeng pepanggihan kareng wis saged kinasih saking mametri budaya Jawi campur sari PSPM puspo manunggal ingkang pangarsani dening Rama Mas Jebri mijilingking saking laladan kebak wirun mojo laban suko harjo makmur renjisuan kata-kata kinasih wonten kalenggen sing menika katimbalan sowan wonten ngarsa pitulung panjenenganipun ingkang kinormatan Ibu Murjinem Sutoyo ingkang pilenggah wonten ngablak RT 3 RW 10 papan Tasik Madu garang anyar miki nggih sapelu dene Mang Ayu Bagyo gasung lelibur anggenipun Ibu Murjinem Sutoyo wonten kanggen samriji njing gelar hajat ana tepi darmaning asepmu ngentas pitulus misudo putra Mbayang Karisiwi putra putri boning asule dia Ayu Roro Andika Dian Sulistiani sarjana pendidikan ingkang sampun pareng cinatu krama daup kalian Bagus Kiral Topan Julianto putra utama ya putra jalu saking manjenipun Ibu Sri Nuryanti Eko Sudarmo mijil saking kerajaan RT 6 RW 3 Mojosongo Jebres Surakarta Hadiningrat ing mriki nderetongo mugi ing tembe temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warohmah Allahumma amin. Njenengan rumah sang maro tamu wonten ing kanggen zaman iki kata-kata kinasih saking Menteri Budaya Jawi campur sari PSBM Puspo Manungga ing mriki ngrawuhaken hanganti swara ati cacah tiga ingkang mangke badhe sung sugata libur lumantar kadang-kadang kinasih saking PSBM Puspo Manungga letepang ngresiki monggo sawet jiwit saking kiring nyambak swara ati mijil wingking saking bumi Intan Pari Sondokoro Tasik Madu harangannya monggo jumeneng diajeng Yohana Laila kasendul swara ati mijil wingi tebih saking laladan Solo Baru monggo jumeneng diajeng Rika Yolanda
jangka pengang hubungasan suara hati ini jenggeng sakit lalat dan suruh kalang menggujuin yang dia jeng Tasya. Sakana dicoman terkadang tangi nasi saking PSPM Bospo Manunggal campur sari nunjuk ke Pak Sanjaya mencil saking delingan gedang Karang Anyar jadi macam pertamu wilujeng siang wilujeng lelenggen ganti marudumba di kana pengali sinabi mirsa di kadang tangi nasi saking Mametri Budaya Jawi campur sari PSPM Bospo Manunggal memang untuk anda. Ayo, hei. Lala kurang kisah membuka kata-kata kinasih saking BSP monggo berkonco. Hey, hey.
Sang Suci atur mamur sanagari. Jemput terus menurut mengatur wau lelakon dari salam membuka kata-kata kinase mampu terbudaya Jawi campur sari PSPM Puspo Manunggal engang berpengarasan itu dengan Rokomat Jeffrey engang mijil wingging saking lalatan kebak wirun mojo laban suko harjo makmur suan kata-kata kinase wang rekan gen siam neji uki makarnya sarangan R Pro Multimedia Production Video Shooting saking Mas Rudi matur sembadun. Oke, gaseng goyong saking audio sound system gede marah saking Shakila. Matur sembadun yang sampun nyengguyung wonten nanti jore bagian wonten rikalenggen siang biji. Menjadi rumah sakit para tamu angkat rakam lucing siang. Kujur rumah sakit para tamu lucing lelenggen. Ganti mardu madikan penggali. Sinambi nerantos paripurna ning ati jore bagian wonten rikalenggen siang biji. Yang beri kang minyak sosono sepi cakai lelenggen. Suka terlibur lumantar PSPM monggo ganti cumenengi pun diajeng Yohana Laila. Kata-kata kinasi PSBM di Nana. Niki soan wonten kang sepi dalem panjenenganipun ing kangge rumatan Ibu Murjinem. Nggih. Nggih wonten ngablak papan mriki. Nggih sak perlu nderek mangayu bagyo gasong lelipur anggenipun Ibu Murjinem sing menika gelar hajat netepi darmane ngasepuh ngentas pitulus misuda putra-putrinipun niki nderek tunggal kagem temanten kekalih Mbak Antika Dian Sulistianti. Melawan Mawani kaya wong gelut wae. Kali Mas Giralt. Giralt Sopan Juliano. Nggih. Dene donga mugi-mugi temanten kekali saketo dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, tuwin warahmah Allahumma amin. Amin ya Allah. Menjadi pasangan yang berbahagia, pasangan amin. Yang saling mensurgakan dunia amin. Akhirat. Mudah-mudahan cepat dikasih momongan tentunya. Nah, baik putra maupun putri. Sama saja. Jadi anak yang soleh dan solehkah amin. Dan bisa mengangkat derajat kedua orang tuanya amin. Tentunya yang diharapkan. Nah, lumantar PSBM langsung ke Wolo di Nana. Ya bawa sidi irawo. Niki sekitar libur lumantar PSBM Shakila oke saking R Pro. Niki nyuwun larasipun Nana Mas. Ya, pangapunten nggih, tamu sedaya niki swantenipun ladi serak. Biasane perayaan. Biasane ya. Iya. Mbak Bili mangke saking para tamu sedaya maliginipun saking Mangompyot Manten saking Kerajaan Mojosongo. Nggih, beres mangke badhe kepamtono swanten utawi badhe ngersakaken langen mangke saged dipun aturaken. Anjrengkang Puspi Tarung Kasilir Sambirono Amrek Sekar Gadok
Mas Gandanyo. Mawe rangaras. Rote maju di ajeng. Renganane. Sampun Dik Nana niki kadhawaken langgamipun manut sliramu babilih iki tamu undangan hadir banyak sekali di sini Dik Nana. Mungkin di antara tamu undangan ada yang mau berpartisipasi menyumbangkan suaranya juga dipersilakan tentunya. Ini dari ibu-ibu yang cantik-cantik di kesempatan siang kali ini, luar biasa sekali, nanti diberi kesempatan untuk ikut gabung bareng kita. Monggo kadhawaken langgamipun Dik Nana. Sing gede pangapuramu. Nggih, dumateng para tamu ngantarkan wiji siang kudu jalan lenggeng kanthi panjenengan dekane bengali. Sinami mirsani kadang kadang kinasi saking PSWM. Halo. Sambungku mung wanci dalu rupeta saremu. Dan mungkin nanti dari mempelai berdua, dari Mbak Antika sama Mas Kira, mungkin punya lagu kenangan waktu berpacaran dulu. Nanti bisa direquestkan bersama kita di sini dari PSPM. Nah, insya Allah nanti dihadirkan bersama PSPM tentunya. Oke, baik. Ya, monggo kalian jangan deh. Nana. Mindah poyo Oh.
Jemaat Sembandun di Yohana Lela. Kedipun saya suka terlipur monggo kasih kek wetel wangsul dumateng bopo pambi wadah semoga. Inji matur sekampek kepareng matur sawet tawes. Menika ing kadi panjuwun saking panjenenganipun kang hamangku kati inggih murjinem sakutra kasuwun panjenenganipun bapak ibu alumni SMP SMA Barata. Kasuwun idi berkahipun paring berkah pangestu mring putra tepanten sarimbit. Milo, sumonggo Bapak Ibu alumni SMP SMA Barata lenggahipun mapan wonten pundi nggih kula piyambak boten mangertos pramila menika ngestaken dawuh saking panjenenganipun Ibu Mujirah. Sumonggo Bapak Ibu monggo pas kampek perlajengaken. Enjing matur sembah nuwun dumateng Bapak Pambiwara dal wangsul matur kata-kata kinase pamit budaya Jawi campur sari PSPM Puspo Manunggal ingkang berpengarsani dening Rokom Mas Jeffrey ingkang mijiri wingking saking Ladan Kebak Wirun Mojolaban Suko Harjo Makmur sang kata-kata kinase wonten ingkang kangen sang mriki kagem makarya kaseng sulu kaseng guyung saking R Pro Multimedia saking panjenenganipun Mas Rudi ugi saking Sakila Audio Sound System kangge miyas sasana sepijaken lan kangge sugih terlibur malih wangsul lumantar PSPM monggo kanthi jumenipun diajeng Rika Yulanda. Ah hey. Let's go. Hey. Jewer cang siang dia cek Rika Yulanda. Jewer cang siang Mas Kepik. Nggih. Kono mau kampek iki kepik gendhi. Ora ngopo Dik Rika Yulanda. Niki satiripun sliramu. Cang sepeda libur monggo lek salam rumiyin kanca dewat saking para tamu tapi kanggen sing menika Dik Rika monggo. Si, satiripun dalam aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, wilujeng kepanggian ya mas. Iya. Kali sak rencang PSPM. PSPM, Puspo Manunggal. Oh ala lah, MMT ini neng kono loh. Iya, tak kira nek wis. Wis mati PSPM mbak Nijik. Oh. Wis ribet ora petuk. Kowe gak dijak to, gak dijak suwe kowe. Tapi kelarangan no. Rapayu campur sari ini. Jadi ini di Rika. Ini matur kali para tamu sedaya. Mali gini pun saking Mang Ombyong Manten Kang Micil saking Mojosongo. Mojosongo. Oh Solo ya mas. Solo. Biantun budaya danten Mbak Menawi badai keparung Dono Suanten. Utawi badai ngersakan lalangan. Saket dipun aturaken. Rombongan saking Mojosongo lenggaipun wonten pundi niki. Niki ten pundi? Yes nyebar pokoknya tamu nih gue lah oh, luar iya, biasa mas, sekali. Tamu nih teko pojok, Niki mana ceritamu deh Rika? Langsung ke Molo tibun antara kening kang Rati Gumia karena sana yang batal ngantuk monggo tibun antara kening kang Jumbo kali Sasono. Oke. Okay. Nyarengi putuk kinormatan sesarangan teman-teman kekali. Niki tibun antara kening kang Jumbo kali Sasono monggo. KWL ya garwane wong liya lumantar PSPM. Cool. Nggih. Niki iki senenganmu lagune. Gak aku mari yo ya. Wis mari. Mari. Mari kita lanjutkan. Oh ya. Monggo dipun aturaken garwane wong liya. Monggo Mas Jepri. Sesarian
SPM. Oh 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 oh. Aku ora bisa lali wong sliramu peput ning ati slamplok tepak neh rene iki ayo yo senajan sampi lisan ketemu nanging gede yo nerasa nanging aku mumbak gawe lara ae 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 Dirga kita jalan-jalan ke sini Dirga mungkin di antara tamu hadirin tamu undangan di kesempatan siang kali ini ada yang pengin request lagu boleh dipersilakan mungkin dari ibu-ibu yang cantik-cantik luar biasa sekali ini. Ucapan selamat siang. Mungkin nanti mau ikut gabung mau nyanyi boleh ibu. Mau nyanyi bu. Ngerasake lagu nopo? Oh ini artis semuanya. Ya diucapkan selamat siang cantik. Dari penampilannya udah kelihatan. Ibunya seperti Inul Daratista. Wah luar biasa sekali banyak artis di kesempatan. Ini dari penyanyi-penyanyi ini kalah lewat. Kalah lewat, lewat. Senadyan. Katen tuh. Sengaten Pak Susilo. Pak Susilo. Pak istirahat dulu. Nggih. Pun lajeng nggih. Lajeng niki Bapak. Nggih, monggo. MC-ne bingung. Ayo, ayo. Ayo. Bingung, ayo, bingung. Wongko. Wongko. Ayo. Aten dereng, Pak. Wongko. Ya sak saramban itu to. Saramban monggo. Neng apa seliramu seiko ninggal aku koyok mungkin hormatan salah jibun saking keluarga ageng SSK senam sehat kusuma monggo katuran toto sesarengan kematian kekali keluarga ageng SSK yuk kek yuk yuk kek yuk yuk kek yuk yuk kek yuk masuk wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi. Aku ora bisa lali mung sliramu babujan ning ati nadyan sampe ketemu
Malih butuh kinormatan sangat teman-teman kekali saking keluarga ageng SSK Senam Sehat Kusuma nggih kasuwun cerah ke teman-teman kekali kapendet gambaripun sesarengan teman-teman kekali keluarga ageng saking SSK Senam Sehat Kusuma, Kusuma biasanya nek minggu-minggu ini iki senam ning perapatan ya Mas Kepek. Heeh, dalem. Mbak Antika niki ndek mbiyen yo penyanyi lho. Oh, ngoten. Mbak Antika. Nggih, mangke. Heeh, dari Mbak Manten ya nanti mungkin mau mungkin, nyanyi. Ya, boleh. Duet sama Mas Geral. Mas Geral boleh atau duet sama saya juga enggak apa-apa. Elek. Ape Mas. Ora apa-apa lah mau duet ya ya. Kalau saya kan monggo, De Rika. Neng apa sliramu teh? Ah, hey. Ya solo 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 sembah nuwun dari kayu landa monggo wedal wangsul dumateng bapa pambiwara semoga Mas Kampe menika cecolo saking pangarsa bagian kasuwun setunggal lelegon malih nggih ngapunten nggih ketinggalan dicara bagian wonten rekan kan siang purna dereng kepareng paripurna nggih bapa ngajeng kene nggih pun sang sego dalu libur lumantar PSBM mugi mriki tasih wonten setunggal swara ati mijenging saking Langadan Surakalang Dik Tasya Rusmini monggo jumeneng Jadi Tasya oleh jeng siang di Tasya. Jeng siang kan mas. Niki katingalah di coro meh dungka paripurno. Jee. Seliramu badi ngaturakan penopo langsung ke wala tipe ngaturakan kanggile libur. Kunjuk sagung yang pertama ingkang Tasya lelenggen. Niki manut seliramu ngaturakan nuansa sirah. Nggih, diaturke lor ati dua mawon. Lor ati kalih dipun aturaken monggo lumantar PSBM iki gelis-gelisane rasa suwe-suwe nang monggo. Ayo yo. Ayo. Oi. PSBM. Bosmo manunggal. Oke, saking R Bro. Syakila. Opo aku iki dadi wong liya panjenenganipun kagung tamu kagung putri opo bilih paringyan sang bilih paripurna bila kasuwun panjenenganipun bapa pamit kangge sekalian kepareng hambodo temanten caribit kalarap rohan ing rong ajeng kepareng ngutapaken kunjuring sang ya para tamu kagung putri ora bisa cita saking panjenenganipun kang hamengkati negeri bubur sinetang kontra kala wektu kunduripun dereken sugih kundur ya tansah manggen rayu wilujeng pungkas ing atur bila itu pik panitia assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun atur matresno Nafsu dengan asmoro lali aku.
bojone ya deh. Wes milih yo dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelat ning rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa jaga. Bandunde Tasya, sampun menantarkan wonten lor hati kali. Oh my.
lirik sing ngomongko kripen negeri sang raksasa mangkabrang mota kota sampe lo mapak hanya kanekat sang peketan begatan samulat lir kuciwa Sangapa Rasulullah kecewa sang lumangsa mangsa apa slow slow ha yo ha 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 oh ruh